kae. Mbah piye ceritane kok ndelik ning ngono. Kon ngemiki anake malah ndelik. Kowe iki nyapa ning kono me? Heh? Ki bokonge. Bokong karo buntutmu ketara iki lho. Nyapa? Hah? Hah? Ora gelem ngemiki anakmu nyapa malah ning sor bantal kowe. Cisin. Ora gelem ngemiki anake ngetutne wong ae, njaluke turu karo wong. Anake lho dhewean. Anake dhewean. Engko lek aku rene yang ngetutne. Poh, anake kepanasan nah. Ki anake kepanasan, yo. Ayo, kepanasan. Wes tak enggah nih. Melu ora kayak ngetutne ora. Ora ngetutne aku panggah ndelik Oh. Iki bokonge iki ndelik kok bokonge ketara. Uget-uget kayak nginceng. Kayak nginceng Ndelik nyapa ndelik ning kono. Matane. Bocah matane. Ndelik ning kono nyapa me. Bocah metu. Ndelik buntutmu ketara ning njaba ya percuma. Metu. Ora gelem metu.